buat ombeden piyambakan mawon dadi mas sambel kemangi.
Ginti kowe terus nggih. Kula ugi nglajengaken pundutan lagu sing dipundhut dening panjenengane Bapak Ketua Kelompok Sentolo Kawat ya panjenengane Bapak Yugo. Ah, lagu sing ngurung jatuhno. Ginti sing tak tibani lagon. Sing ditong loro-lorone. Pinggir tengen loro-lorone. Mbak Ingke Mulia Sugino karo Mbak Herawati. Oh, bener. Loro-loro mengko enggal rampung nggih. Iringanipun Mas Ingke kaliyan Herawati jumeneng. Mbak Herawati, Mbak. Injih dalem. Nah, kula ngertos wiwit nganti dewasanipun panjenengan nderek teng Rama ngelono dhateng pundi? Dhateng Singapura. Dhateng Singapura. Singapura. Bapak sampeyan ngelono matur rezeki wonten Singapura, boyong teng Hong Kong. Medine panjenengan sampun kathah basa-basa ingkang kangge oleh-oleh wangsulipun saking saking negari monco. Inggih. Basa Tionghoa ngertos? Inggih, ngertos. Ha nggih. Basa Inggris ngertos? Oh inggih ngertos. Oh nggih. Cobi nek Mbak Ingke kathah ngertose wong niku Putri Unsun, cobi kula tak nodi sampean bahasa Inggris kersa mboten? Sekelimah rong kelimah haget? Nggih, saged. Naming buah-buahan mawon kok, Mbak. Merawi pelem bahasa Inggrisnya napa? Mango. Wah, mango. Bener Kang, ya bener. Bener. Bahasane apa? Ngelombo, mango, lombo, wong, mango. Angge, leres. Menawi gandul siapa? Papaya. Napa? Papaya. Oh, papaya. Yeah. Menawi gedang? Banana. Bananas. Menawi gedang gede? Big bananas. Gedangnya siapa sih gede? Lagi wong. Aja sonten barang kang. Ah menawi gedang gede bananas. Napa? Big banana. Big bananas. Gedang cilik napa? Small bananas. Salah. Sing gedang cilik niku bahasa Inggrisnya betiti ngerti. Bodoh. Wis aja guyon Petro nresno lagun. Oh nggih. Kalian Mbak Inggih lagune Putri Panggung dados Mas.
iya Kang, isih kebagian kok. Sinden, sapa-sapa. Kerso sapa-sapa mesti gelem. Oh iya. Anu nyong lah cocoke atik, cocok atik-atik ya Pak Karo lo. Atik ambi karo pada baik. Pinter. Nerusno lagen pundutane Pak Yugo. Iya. Lagu kiye jan nang ndi-ndi medhi ana pundutan lagu kiye tong. Lagu apa war? Caping gunung ora mboseni. Asal sing nembang titilar sejejeg kendangane seru. Sing pas. Sapa Kang? Caping gunung. Sing abdi aturi nembang. Putrane Pak Gendro lah. Oh, putrane Pak Gendro. Siapa jenengane? Siapa? Sugiarti. Sugiarti. Arti ya, arti. Matur sing genah. Jenganten Sugi. Jenganten. Nggih, dalem. Wingi kene gedung bendang gawe gethuk ki ora. Mbekto galundeng ko. Apa? Galundeng. Oh. Hari kau ora kebagian kok, Kang. Seketek atur jumeneng. Nggih. Saurunge sliramu jumeneng. Dek bodong tekaturi munggah. Sapa? Dek bodong. Oh, monggo Dek Pak Bodong. Pak Bodong monggo klaturi jumeneng, Pak. Lagune biasa. Sampe medhi reok pararaganan. Dadi Mas. Anu ki megap-megap. Apa dong? Megap-megap. Megap sih mboten. Jadi kaya tekat dijejeli mbako. Ora apa-apa, darane kethak ya gelem, tekak ya gelem wong sing bayar. Aja. Aduh. Ya iya. Nggih. Nggih. Nyawane kaya arep metu. Lah joget niku salah wong jogete kudu alon-alonan micek-micek gemlubuk. Ya kersane. Aja gemlubuk micek-micek. Micek-micek. Wong kendange mbleket-taket kaya nika ya menyisihkan nika iramane kendang ngaten lho jar kula. Nggih.
Bocah kok ayune nglemburu kaya kumban. Masa ayu nglemburu? Ora, maksude sampean selirane apik. Apik. Nyong ayu. Hah? Ayu. Ayu. Masa temenan. Kang arep kaya sapa? Sapa? Nyong. Kaya Mira. Kang Iringan? Iya, Miati. Kang Buri? Ya, kaya Surti. Kang Isor? Kang ora tau dukani. Tomei satpam ya. Dukani. Nggih, dukani Pak Satpam. Pak Satpam. Angger jejeran telinga ya. Ayo karo WA-e Nine. Inyong Prabu Wijayane ya. Apa iya? Gagah si bodong. Apa? Bapak bodong gagah. Oh, piyaye. Kene sentolo kawat kabeh. Ngalemi. Ngalem? Iya. Apa iyalah? Bodong lah kaya Prabu Wijaya tapi yang demat-mat aku aduh banget teh gue. Ya, seneng ya Boraki. Seneng. Wengi iki ya, tegese malam menjelang pagi. Hmm? Sedulur atau warga besar Sentolo Kawat isi akeh sing dongongon ora bapake, ora ibune, ora generasi peneruse. Jelas piyayi Sentolo Kawat ki mau piyayi sing pinter, saling hormat menghormati dalam rangka tasyukuran laut utawa sedekah laut sing mirsani ki nanggap ki gino siswa carita. Iya apa ora? Iya. Romo Semar. Pripun? Niki nanggap wayange nggih sokah. Kepripun? Nanggap wayange sokah. Kinten-kinten antasipun nggih leres. Lho, sokah niku napa? Napa niku? Lah ya sokongane wong akeh. Oh, sokongane wong akeh. Nggih, saya sedulur nelayan kabeh. Pada urunan. Tembung ing moncer ora sokah ning susu tante. Susu apa maning gue susu tante? Susu tante niku saking tetembungan sumbangan sukarela tanpa tekanan. Pinter. Lu, pinter temen ya beliau kan bapak-bapak panitia ge piyayi sing bijak dadi nelayan sing ngaturi apa maringi semene ya ditampani. Maringi semene ya ditampani kuwi kaya kowe kanthi dasar kesadaran menuju kebersamaan. Oh. Angger sumbangane ora netes ketuane sing tebok. Ning kelawan dianuaken dirasa mbenten apa-apa. Tebok kaya ora apa-apa sing penting pirsa sindene iki gino siswa carita ayu-ayu ya. Ayu-ayu kabeh ya kan. Moblong-moblong jan. Jali sing ala. De bojo ayune iki jeneng ora kok berkatokan. Lho, ora kok berkatokan. Maksude nganggo sarung. Sarungan bae ya kuwe. Ya Sentolo Kawat ye. Men ora lali golek nglakoni sing limang wektu. Piyayi pinter ngendikakaken salatlah sembahyanglah menurut kepercayaane dewek-dewek sedurunge nyong padha disembayangi nang sanak sedulur. Iya bener. Mulane nanggape wayang. Hei anak tembange. Ingat ingat siang dan malam. Manusia bagaikan wayang, jangankan tinggal sembahyang, badanmu mati, nyawamu hilang. Punya nyawa nerep jepot kowe. Ya aja jepot kang lah. Kiki menungsa. Nyar takon karo kowe iki. Takon apa? Kayak mau Pak penjenane Bapak Gino. Gino ya. Bali anu dak-dak maringi nyong janjane kaya aja selak batine ora dak. Oh, jane anu apa anu jane? Anu disingkat ka janjane trak. Oh, anu tak jane. Sekang tetembungan ketrak. Oh, napa nggih Pak Dalang? Ketrak bojong. Aku arep takon karo kowe wong ayu. Iya, takon apa Kang? Kowe wis tau weruh ketrak? Ya wis. Lah nggih wis tau weruh. Ketrak menek wis tau weruh. Ya wis tau nang kebun nah. Binatang. Inyong tak takon, ketrak menek. Ketrak menek. Medune apa ne disit? Medune apa ne disit? Aku tak wingi weru sikile disit. Duh. Lah apa ndase? Sanes. Lah apa tangane disit? Masa ketrak menek mudune tangane disit yen jengking? Ora. Buntute apa ya? Ya ora. Pokoknya disit ndean. Medune? Iya, pokoknya disit sing gejrot. Pokoknya disit ya ora.
Apane sih ya? Gigire? Ora. Apane dong lah? Hah? Apane disit? Bingung apa? Ya mandan bingung jane. Nyong wong tua melas karo kaya kowe anak bingung. Siki kaya bae. Ngepriwe kan? Ora susah mikirna kedak medun. Dah mikir cere kon. Ora jadi Arab sikile disit yang ono. Pokoknya disit yang ono. Kober-koberenda seming ditul-tul yang ono. Ora susah mikirna kedak medun. Kepriwe lah. Dene ngantepe temenan ki. Lah ya wong mikir jere kone semaur ditakoni ketek menek mudune apane disit. Lah kowe yang bingung. Kowe jere bingung mulane ora susah mikirna ketek medun. Nyong kono aja mikir. Ya ngono, buntute disit ya ngono. Ora usah mikirna ketek medun, sing penting darah pagino. Oh ya wis lah, ora tak pikir. Bedane wong bodong kuwi jenengane. Babur nelo garing pitro damar mancung terus aja mandek. Mbak Sugiyarti. Nggih, dalem. Taping gunung digendleng. Oh nggih. Nah, monggo. Yo Pak Bodong melu rowang, Pak. Nggih. Saben bengi nyawa gede lho 10 watt oh 10 watt yen mau macang mong karo kemlotak temen sing kemlotak apa nek? Kuwi jenengane pitenah. Pitenah ya, Kang. Ya wong dere kena iki no siswa carita dalang kondang kok malah kaya tundan belis. Kepenak-penak mengiringan kepenak mengiringan maning kepenak bisa maring ngarep ati glotrak. Kuwi jenengane Mbak Suki, Mbak. Dalem. Lahre sami pecah. Lahre Pak Bodong nggih. Mboten ning pecah tok pun ambrol. Laker. Terus kembang wae waton. Jengkoke jengkok. Hangguno. Baik. Padane di kaya temen kok. Pekatane mandan ragu-ragu, gending-gending caping gunung biasane dasar keong racun tembe kenal mlebung sarung iki ya. Allah, derani sobek ora rambrul. Pergi ke pasar ya kan? Menuntut.
Lah wong genah sabuane kaya kae. Kaya ketek kae, gone nuntun kaya nuntun ketek. Lah ya genahan ketek kok gleng tabuane. Ketek kok gleng pas-pas pas-pas. Monggo. Panas jengumpun bongsal wangsul menawi caping gunung teng riki dibedot prahmen katoprak niki nggih dibedot malih awet niki pundutanipun ingkang mundhut lagu niku ingkang bayar sing bayar nggih ngersakaken napa Rama Semar biasa mawon lampahipun sing pun apal nggih Kamandaka mawon mubeng-mubeng teng pundi mengki Kamandaka mumpung sing dadi lutung pas wujude ya pas pundi Rama Semar pripun dos pundi niku aku kudu wonten Kamandaka sing pun dadi lutung lan iki pas banget awan sampean memper dadi lutung. Mboten usah ngangge memper dong kowe lutung kaya niku mohon mboten apa-apa wong sampean sing bayar. Nggih nyun pangapunten. Sing dadi putri bungsu Nimas Wiwi. Nggih. Ya. Angger Rama Semar. Ki, angger Rama Semar wong biayi pinter nyandra Wiwi ka selirane kaya gedang ambon. Kayak gedang ambon. Kayak gedang ambon. Lah kepriwesi? Nah karo dimam kan kudu dijati. Ning kowe wis dijati, eman-eman dimam delengna bae. Piyayi kok ledop ya. Niku gedang ambon tur ambonangka niku. Oh, Mbak Wiwi gedang ambon ambonangka. Wis aku tak mat-mata kaya gedang kapok ki. Apa gedang gebrot kowe gedang gembor rembok sing medan gedhe monggo Mbak Bibi kula aturi dadi putri bungsu sampeyan ya ngerti ora apa to Pak Mandoko sing dadi lutung nggih ngomongke ke nganggo bahasa isyarat oh ngerti bahasa isyarat ora ora anggo bahasa isyarat iki kur nguk-nguk toh oh nguk-nguk kok angger salah salah dibentongi oh nggih nggih manut nek ora bayarane dipotong oh ya manut lah manut ya manut ya ngene lho tong to kowe iki kangen di to kangen di iya kang kana kepri masih lutung kowe ora ngomong oh lutung ora ngomong bahasa isyarat wis domongi malah nguk nah nguk-nguk bae manut, lutung kowe manut nguk kowe iki kangen di to nguk tes ngopo to nguk-nguk hah? Nguk-nguk orang ngerti? Ora goblok banget olahraga nguk-nguk masa olahragane kaya kowe? Yo wong kethek-kethek seneng olahraga nguk oh tes olahraga ngene lho to nguk aku iki tes panen bolet nguk terus entuk duit akeh banget kowe iki pengen ditokohna apa lho to nguk tak tokohke blangkon gelem nguk nguk klambi nguk emoh nguk jarit-jarit nguk nguk lah terus jaluke apa nguk sing bener sing genah nguk kepriwe sih kowe kaya kowe apa nguk sing bener saru lho sing nonton bocah cilik-cilik ya akeh iya yo ora parang saru iya yo ayu lengup lah kepriwe sih lho jarak dicolok jadi ano bahasanya bahasa isyarat. Nah ya, lantas bahasa isyarat itu apa mik? Nguk nguk. Oh dicolok? Oh dicolok, goblok banget lo. Lah jadi dikekek aja dicolok. Nyuwun ali ali, jaluk ali ali. Yang nguk nguk. Masa ali ali dadakan kayak kowe? Ya wong tinggal nang gereja ya kayak gembok. Kenangan gon, tidak lah tuh kau kenalan loro telu kan ya kayak kayak oh ali-ali kok tak tau kakek ali terus jaluk apa meneh nguk
Apa meneh? Nguk. Dah kepok. Nguk. Sing bener. Jaluk di sotos. Nguk. Nah, terus jaluk di kapakan. Nguk. Nguk. Di sotos. Diantemi. Nguk. Nah, terus apa? Nguk. Eh. Ditonton bocah cilik. Gelang. Gelang dari ngukan yang kena. Nguk. Gelang mula. Ya, aja kaya kuwe gari kaya ketok sih ngapa? Tapi orang gelang tinggo ya kaya kaya kan. Kudunya kaya ya tangga. Tinggo kena ya kaya. Tinggo kakan. Nah terus kaya wis mam apa orang tong? Nguk. Orang? Nah terus jaluk mam apa? Nguk. Nguk. Nyam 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 nyam. Jaluk apa? Nguk. Nguk. Nyam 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 nyam. Jaluk gedang? Nguk. Gedang apa? Nguk. Gedang ambon? Nguk. Gedang kapok? Nguk. Oh emas? Nguk. Nah terus jaluk gedang apa? Nguk nguk. Sing endi? Sing endi? Nguk. Wangi apa ora? Nguk. Nguk. Endi? Nguk. Nguk. Sing bener ya. Sing bener. Nguk. Sing endi wis? Nguk. Niki pripun Mas Gare? Lutunge saru. Sing saru sapa? Sing saru sapa nang darek bapak ora bareng saru. Lah iya. Kowe kan lawane gedang ambon. Heeh. Nyong emoh. Gedang emas emoh. Nyong jaluke gedang nyem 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 nyem. Maksude iki gedang susu. Oh. Apa meneh iki jenenge kudu gedang susu? Oh, jaluke gedang. Gedang susu. Gedang susu. Mbak Wiwi, Mbak, kalian Pak Bodong. Enget-enget mawon, menimbulkan wonten alangan dan kula waras sampean sami sugeng. Nggih. Benjang tanggal 1 Januari. Malam setunggal, malam setu. Kula sakonco badhe pentas wonten pendopo Kabupaten Purwokerto Banyumas. Mangke yen wonten pundutan niki capi gunung ajeg sing dadi lutung Pak Bodong sing dadi putri bungsu Wiwi ning pesen kula benjang le ngamuk-ngamuk temenan. Berarti kula mbekta bendong saking griya nggih. Sekang omah. Jadi ini niatnya golek tamplop ning darek bapak nggo bendrongan. Tapi pas oke wis dititu kok nang. Aku malah mau mbedhe. Tapi pas rek dadi lutung wis ora mawi ganti lah. Nah kowe ayo-ayo jan sedikit bicara sengak didengar kowe iki. Sampun iki Mas Gare. Apa ndarane nyong kepengin perkosa kowe apa? Wis ndilalah. Sabun, Iji. Matur suwun, Mbak Sugi mangtrasaken, Mbak. Panas udan, udan panas. Aling. Haling aling, capi. Thank you.
dipun menatakaken Pak Bodong, Pak. Disemprot, disemprot. Nggih, klebes. Mboten klebes teles. Niku jenenge pelecehan niku. Pelecehan kowe bocah wadon kok pelecehan karo wong tua. Lah aku kan mendem, Kang. Males. Males nggih. Nggih males. Monggo ngombe sing kathah monggo. Nyong sing mendem. Iya, nggih. Mun males napa dereng? Wis Pak Bodong, Pak Bodong. Silakane sampeyan niku. Ngene iki malah brengose dadi abot anger teles. Iki sedasa kinapaaken wekdalipun sampun kurang sanget. Mbok ngantos lampahipun mboten dugi. Kula aturi lenggah sareng-sareng mboten kadhawaken langgam capi gunung mboten. Pedro nolok garing, loh, karena wong bagus tindak prene kae sapa wae. Gegegegegegeg sak durita mel mel kulo metambet kali sampean den sinten kekasih sampean saking pundi kasatrian sampean ra umben iki badhe kersa kadhep pundi wo Semar iya kok ngertos Semar iya wo. Aku Sumantri saka Pertapan Jati Serono putrane Bopo Resi Jwajah. Sigrabala kang benjang sangat jimicil latinya ngendali rotu loko kaya buta singa rake pati jongko jendanya Bye.
bakal ceket wae wo pripun kepripun Sumantri swaning kraton Maespati Swito ning ngarsane Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu alajeng Gusti Prabu Sasrabahu lagi sungkawa sungkawa marginipun kadang yanom patih siwondo sedo aneng magut lae Kakang Semar nggih Ndara Patih Surata iki Raden Sumantri wis sowan ing kraton Maespati nderek suwita ditampa le suwita la yen bisa minangkani pundutane Raden Sumantri iki supaya ngasorake Prabu Gudadarma lan supaya bisa mbangunake Taman Sriwedari aning Praja Maguto. Ayo Kakang Semar dimong diderekake Raden Sumantri supaya entu gawe anggo monggo diderekake Sumantri Raden Kakang Patih Surata dos pundi niki pun ngancik tlatah kraton Magodo terus kemawon panjenengan minggah saking kraton yun rastunipun Sang Prabu Citradharma badhe ngajengaken Prabu Gudadarma nderek kersanipun wonten maning akang lho kok kowe nusul ya nusrung kepengin ora pisah karo Kakang Mantri aku elu lah kae kraton aku elu areng kraton lah ngene adikku jabak ora baikku suara aku tak sone kraton yun restu Sang Prabu Citradharma apa ngayuni Prabu Gudadarma ora wani kok siwani aku aja ngono angun tekel ning kraton ya aja mundak gawe geger aning ora mengko sing mungsu Prabu Gudadarma kok sing nonton aku wong bener aja dilombone terus aku wani karo Gudadarma yen ngono mengko sing entuk sayembara kowe ora aku oleh sayembara kanggo kok nyapa ora ana bocah ora ngene wae di aku tak sowan dhisik ning kraton mengko yen aku wis nyun restu aku teko mrene nemoni kum ajeng lombone ora Kok
Hanjwang Aruno Kadine Traningang Goropo Satane Kukilo Keng sabung wono ragala ono no bae kok sangkalane kok nggih pun tentu kasunyatane angel banget iki pundutan ingkang kiri nembe ndak ngerteni kok pripun diajeng Citrawati nyuwun Taman Sri Widari Tukulo aning bumi kraton Magodo mau di sini isene-isene Putri Domas 800 kok kepripun kepripun Kraton Magodo Kudono Taman Sri Widari isen-isene Putri Domas 800 gog olol laniku pripun us masa bodho gog pokoke aku tak mlebu kraton Citrawati tak boyong gog sampun sowan pinanggihan Sang Prabu Citradharma wis aku diparengake merpeki Gudadarma yen wani aku supaya mungsuh lajeng yen bisa ngalahake dur aku diparingi dawuh supaya nganakake Putri Domas 800 ingkang kanggo isen-isen Taman Sri Widari Taman Sri Widari sing ana ngendi ingkang wonten Taman Sri Widari niku wonten kayangan Unta Segoro ingkang kagungan Taman Sri Widari niku Bathara Wisnu.